warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih sami semangat ibu. Ibu, bapak, tereng sami ngantuk. Tereng ngusik sore mosok ngantuk. Semangat ye. Jauh salam sing banter ye. Luwe napa mboten? Kok luwe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah, ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aydan bismillahirrahmanirrahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Amma ba'du, dumateng para bapak kiai alim ulama ingkang tansah kula taati sedaya dawuhipun. Para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang tansah kawula peteni, dumateng para nayoga pangembating para satriya negari, tumantuk sedaya jajaran muspika ingkang rawuh, ugi panjenenganipun bapak kepala desa telah sedaya perangkat ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng panjenenganipun ibu Hajah Tariah. Oke, bener kok. Langge. Minangka ingkang hamba kersa tapi sahibul bait dalam sedaya keluarga ingkang tansah kawula mulyakaken. Assalam musik dari Pekalongan. Assalam musik yang saya cintai dan juga saya banggakan yang kedua kalinya. Oh, malah ketiga kalinya. Oh, rasi jowingi koro-koro corona kok. Koro-koro corone ra minggat-minggat. Budine ping telu ikep njo. Para hadirin, para rawuh, para muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridha saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala, engkang lenggahan medal swanten menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara ngaji bareng memperingati tahun baru Islam 1442 Hijriah wonten dalemipun Ibu Hajah Tariah. Engkang lenggahan medal swanten menika alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng. Boten-boten alangan setunggal pun apa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat lan salam dining Allah tetep kunjuk dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggan sonten menika. Mugi-mugi kita sedaya benjing kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah, alhamdulillah sonten niki panggih kalian dekarisma sak derenge sampun atos kepanggih napa dereng? Dereng niki nembe panggih sepindah menika. Kabare dos pundi? Sehat? Corona dugi mriki? Muga-muga ora. Amin Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga sedaya tetep pinaringono seger kewarasan. Sehat awake, sehat lahire, ya sehat batine. Amin. Paring ngono kuat sekabehane. Ya senajan angel golek pangane nek muga-muga tetep pinaringan rezekine. Ya rezeki ya sehat awake, ya kathah rezekine. Ya sedayane tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah keluargane. Amin Allahumma. Allahumma. Amin. Khususipun panjenenganipun Ibu Hajah Tariyah. Acara sonten niki ngiras ngirus ngeluari nagar Bu Hajah Tariyah natos dawah cukune sakit ginapa mboten lamun diparingi sehat arep ngenake pengajian bakar ngundang komedion niki nek mboten kelentu jane pesene pun setahun delalah randang teko-teko mriki niku gara-gara karismane metang. Ketemu asalam pertama di karisma kalau enggak salah pas hamil muda. Dalam oh sekarang gini nggih. Ngandape to niku sanes. Oh. Niku pas hamil muda. Ketemu asalam pertama pas meteng men dadi titik-titik wewek. Alhamdulillah niki kepanggil malih di kecil sudah usia 7 bulan anak kedua niku janjane di karisma mulai mboten ngaji niku mulai Desember tanggal 1 niku pun istirahat ngaji soale usia kandungan sudah masuk 8 habis masuk ke 9 jelalah niku karepku ya umur 9 sasi niku meteng ya karepku ya pengen leren nang omah karepku alhamdulillah leren tenan neng lah kuleren orang nang omah leren kula teng rumah sakit. Jadi usia saya hampir 9 bulan kula neng rumah sakit nunggoni anak barep, anak yang pertama sakit sampai operasi dateng gini rumah sakit Surabaya Dr. Sutomo. Alhamdulillah tanggal 13 Januari niku mulai 17 nglairaken. Maraton niku. Untung iki ora bejo nang kono, wae kula niku. Alhamdulillah dia karisma keluar kenapa niku si kecil keluar saking rumah sakit corona ini lagi teko alhamdulillah jelala kok orang ngepasi corona ini pas teko jadi saya dan anak saya keluar dari rumah sakit Sutomo jarak 1 minggu pasien positif baru masuk ke rumah sakit Sutomo niku untungnya ngotong-ngotong dan jelala kudune niku April pun mulai ngaji wah enek lockdown ora iso metu. Dadi ya so. Kuwi lah ora ngaji. Nang omah prok kok. Alhamdulillah nembe ngaji malih, kala ben mulai Agustus akhir terus iki dan selanjutnya nanti wis muga-muga kabeh karepane sehat, coronane gek tangi minggat. Amin Allahumma. Amin. Buat jantar yang mugi-mugi tetep pinaringono sehat. Dan lahir batine tentrem keluarga dipun soleh solehah putra dipun amin Allahumma. Allahumma khususnya bijin satu Bu Hajah Tariyah Al-Fatiha Alhamdulillah iya kena putra iya kena setelah masuk coba tengah dia kaya malu-malu malu balik lanuki keluarga engkang sampun sedo kapan tetining Allah Subhanahu wa taala
Mugi-mugi pinaringana husnul khotimah. Pagulungaken amal ingkang soleh, sedaya keluarga pinaringana kekuatan, keikhlasan, kesabaran, pinaringana ketetepan iman Islam lan ihsan. Amin Allahumma. Bapak Haji Selamat Nasoha bin Tasimun, Bapak Haji Makbun Hakim bin Haji Selamat Nasoha, Bapak Haji Solihin bin Sauri, Ibu Hajah Harumi bin Bisu, Ibu Hajah Umi Kusum bin Haji Suhaib. Al-Fatihah. Mas golek ridaning Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh kakung lan putri sonten niki monggo sami ngaji kanthi ikhlas golek ridaning Gusti. Yen ora ngaji bakale rugi. Yuk selawatan kali asalam monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lala ya di PHK enten. Arep nang apa niku sing duwe gawean dadi pedagang ning ngone pasar ya ora oleh ning ngone pasar. Sementara waktu pirang-pirang sasi niku ora kon ngerong nang omah kabeh to. Ora oleh ora ono pemasukan. Corona iya iki sing guri ya iya. Iki pirang-pirang sasi iki. Patang sasi. Ya Allah, corona teko bingung pikire, utange akeh saya jarang awake.
muga-muga dan ilang korona. Mari mono waras sehat awake. Islam tahun baru Hijriah bulan Muharram wong Jawa ngarani sasi Syura. Tahun baru Hijriah, tahun baru Islam sing anyar aja namung taune tok, tapi marilah kita perbarui diri kita juga napa meleh kalian Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan sedaya Indonesia dan seluruh dunia. Nembe pinaringan peringatan saka Allah Subhanahu wa taala kanthi tekaning musibah, kanthi tekaning wabah sing diarani corona. Niki malah kita jadikan sebagai sarana kagem muhasabah. Muhasabah niku kanggo introspeksi, mawas diri. Napa meneh taun baru Hijriah? Hijrah niku artine pindah. Menawi jamanipun Kanjeng Nabi hijrah pindahipun niku secara fisik saka Mekah tumuju dhateng ngene Madinah. Kenapa Kanjeng Nabi pindah dhateng ngene Mekah? Islam mengalami ancaman yang luar biasa. Totoane nyawa. Akhiripun pindah dhateng ngene Madinah. Di Madinah Islam disambut dengan gembira, berkembang dengan sangat luar biasa. Nek ngoten hijrahipun Kanjeng Nabi saking Mekah tumuju dhateng ngene Madinah, meninggalkan keterpurukan menuju sebuah kejayaan. Minal dzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya. Lah kula panjenengan sedaya nggih ngaten. Tahun baru Hijriah. Gelemon dandani hijrah saka sing Allah tumuju maring kesaenan. Mangkane Muharram sasi Syura wong Jawa napa niku wong Jawa ngarani Syura. Nyang apa kok diarani Syura? Syura niku artine napa ta? Kok Syura no. Ra tanggane jenengan. Syura niku artine wani. Mula ana tembung Jawa Syura dirajaya ning rat lebur dene pangastuti. Syura niku wani, dira niku getih, jaya niku sekti, ningrat niku sagaya. Lebur niku sirna utawa ilang, dening pangastuti tegesipun perkara kebagusan, perkara kebecikan. Dadasna ing sasi Syura, wani ndandani perkara sing Allah tumuju maring perkara kebagusan. Diresiki sing elek-elek niku lho padha ditinggalake. Mangane biasane menawi wong Jawa niku sasi Syura padha ngumbahi keris. Pekalongan tradisi niku nggih mboten. Enten nggih? Oh mboten wonten. Sebagian masyarakat Jawa tasih wonten tradisi nek sasi Syura biasane do ngumbahi keris. Kerise ngopo kok padha diumbahi? Ben ra ketul. Nek mriki ngertos ketul mboten. Ku ngertos. Diumbah. Nyang apa kok diumbah? Keris niku sak termasuk gaman, nggih napa mboten? Nyang apa kok diumbah? Keris tombak niku ngawujudake gaman sing ampuh. Tegesipun janjane ngemu surasa. Menungso urip niku kudu nduweni gondelan cekelan gaman sing ampuh supaya uripe tetep jejeg lan tetep teguh. Lah urip nang alam donya niku rak godhone rak pirang-pirang, nggih napa mboten? Ora ana menungsa sing ora duwe dosa niku mboten enten. Saapik-apike menungsa niku mesti raketan sekitik duweni dosa, nggih napa mboten? Makane menawi budayanya warga Nahdlatul Ulama biasane mari seda rak didongaake enten widaan dan lain sebagainya, dikirimi hidiah Fatihah,
apalagi menawi ingkang sedang menika para kiai alim ulama utawa biasanipun wonten diperingati acara haul. Haul niku nak peringatan Bapak. Kirim doa. Ya ngopo lho wong mati kok dadak dikirimi donga. Mungkin apa mboten? Niku janjane pengeling-eling kagem kula lan panjenengan sedaya. Lah wong wis mati kok dadak dipikir iki ngopo? Wong mati kok yo njawu nek dipikir sing urip. Lho, senajan ta sing urip niku sik paringan kes napa niku seger waras aja lali karo sing wis sedo. Ngelingana wae dhewe iso urip niku krana ana tedak turune sing wis mati. Nggih napa mboten? Aja pe wis ora ana terus dilalekno. Tetep dielingake nggih menika kanthi dikirimi hidiyah Fatihah. Dikirimi donga. Senajan ta para kiai lan para alim ulama tetep diadakan acara haul. Peringatan wafat. Dikirimi donga. Nyang apa kok mboten Kanjeng Nabi kok sing dikirimi donga? Yang apa kok boten enten haulipun Kanjeng Nabi? Enten apa boten? Boten. Entenipun Maulid Nabi. Gini apa boten? Nek Kanjeng Nabi sing diperingati niku lairi. Lairi. Seneng sedane. Sebabe Kanjeng Nabi sedo iki seneng gawa dosa. Leres apa boten? Beda awake dhewe. Menungsa lumrah. Sing diperingati halnya peringatan wafatnya pergoeling-eling seapi-apike menungso niku yang mati raketang setitik mesti nggawa dosa makane dikirimi donga njaluk ning Gusti Allah sing Maha Kuwasa muga-muga dosane gelem disepuro nggih napa mboten lha niku lho dunya niku nggon-nggonane godha wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan lumrahe menungsa mesti kadang-kadang ana lenone leres napa mboten pangkane diresi i ben saged ngadepi kahanan donya sing godane maneka warna nggih napa mboten niku keris diresiki dadak diresiki ngresiki ning gawe banyu dadak dicampuri kamru kembang telon. Ngapa dadak dicampuri kembang barang kok diwasuh karo banyu niku ya ngemu surasana karepe wong Jawa niku janjane. Pengeling-eling kanggone wong sing urip. Gawe banyu-banyu niku maksudnya lambange penguripan. Menungsa urip krana ana banyu, jajan ora ana banyu. Repot, nggih napa mboten? Umbah-umbah damel napa? Banyu, isah-isah damel napa? Gawe banyu masak damel napa? Awake kemringet cek nek seger adus gawe banyu. Termasuk kita ini juga diciptakan dari air. Cukup banyu. Setetes air yang hina, sacrit ngono to. Ibu rame. Setetes air yang hina. Tidakkah kau perhatikan dari apakah dulu dirimu dijadikan? Dari setetes air hina kau diciptakan lalu engkau disempurnakan. Dari setetes air yang hina mulut dadi manusia piye sombong. Manusia kok sombong niku ora patut nggih napa mboten? Ae dhewe iki dadine ya mosok wis sak trik ngono mau. Oleh welas asing Allah Subhanahu wa taala iki katok kamoyan dadi kaya ngeten niki ayu-ayu gateng-gateng lemu-lemu seger-seger alhamdulillah. Dari air kembang telon, kembang telon, kembang niku janjane lambange kesaenan. Yang apa kok kembang niku lambange kesaenan sebab lumrahe kembang ambune mesti wangi. Kejaba kembang kosong. Dongin apa mboten? Telon maksudnya telung perkara, mengandung maksud. Urip nang alam donya godane rena-rena, maneka warna, mangkane menungsa kudu duweni gondelan cekelan gaman sing apuh supaya uripe tetep jejeg lan tetep teguh. Wujude nggih menika telung perkara. Napa niku ilmu, iman, takwa. Ilmu, ilmu niku penting.
segala sesuatu menjadi mudah itu dengan menggunakan ilmu. Ilmu ini ya nyatane dadi ajine. Maringi ilmu nyatane dadi ana regane. Ngene apa mboten? Duwe ana sawah ombo, ora duwe ning ilmu carane nanduri sawah. Ya apa ya bakalan dadi manfaati. Lah nggih mboten, ngene apa mboten? Ketoke duwe sawah ombo ditanduri pari tapi ra tau diwenehi banyu. Pangan mereng kok meneng ae asar nggih. Hadirin yang kata saya ibu muliakan di dengan Allah. Ilmu dadosno menung syarif nang alam dunia niku isok gampang kabeh krono diparingi ilmu. Mula kanji nabi dawakan utelu bulo ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu mulai dari ayunan sampai liang kubur. Kabeh niku nek gawe ilmu insya Allah dadi gampang iko. Dadi ya pedagang gak ngerti ilmu ne dagang gara payu. Gini apa mboten? Totok kendang, terima no kendang. Nek terima di totok itu kabeh wong iso. Bocah cilik ayo pinter. Gini apa mboten? Tapi sing gawe irama ora kabeh wong iso. Kabeh gawe irama. Nek wong terima nyanyi bengak-bengok kabeh ayo iso. Tapi sing marake ati nyenengake dirungokne kuping tidak semuanya bisa. Sedaya ana ngilmu ilmu ini, terus apa mboten? Gini apa mboten? Termasuk sholat, niku yo ilmu ini swarga pengen gayuh swarga ning Allah subhanahu wa ta'ala niku yo gawe ilmu termasuk ngaji kalegahan sonten menika. Makanya sih jenenge ilmu ini ku penting. Ilmu iman niku napa to? Iman niku cara gampangane ngomong iman niku setrum pengumuman. Iman niku setrum. Umpamane salon niki iso makan nak goro-goro enten setrume. Nggih napa mboten? Salon gedhene kaya apa wae mbok larang regane nek mboten enten setrume. Kira-kira makan napa mboten? Mik rego jutaan ritak nek ora ana setrume, makan napa mboten? Ora makan pengumuman. Iman niku nggih setrum niku dewa. Iman niku pondasi. Kekuatan. Jenenge bangunan niku nek mboten enten pondasi kekuatane gampangan rubuh. Panggung niki iso kuat gara-gara enten pondasine. Omah niki iso kuat ngadeg gara-gara enten pondasine. Urip teng alam donya nggih ngaten godane rena-rena ben kuat ngadepi pacobane urip kudu duweni gondelan. Pondasi nggih menika iman niku setrum niku nek wau pengumuman. Gampangane ngomong ngeten nuwun sewu ngaku niki kedah. Asih puji-pujian. Kenten iki puji-pujian napa pripun? Lanjut nggih. Mengke komat kendel sekedah. Lanjut. Masyaallah ala Muhammad. Iman niku dadi setrum niku ndek wau. Ngakune agamane Islam, ajine agama niku yen ana imane. Padha karo ajine bathok niku yen ana ilmune. Ajine raga niku yen ana. Halo. Halo. Ajine bathok niku yen ana ilmune. Ajine raga yen ana. Kawane dadi ajine adah niku yen ana isine jenenge adah niku karo isi panggah sing marakno larang isine yen apa mboten ana adahe ra ana isine niku rapati ana regane ayu kaya apa ning bodho rapati diajeni yen apa mboten api o awak bodine mening semloh semak montok tapi nek ora ana nyawane kira-kira nek sing gelem rabi napa mboten ya suci ajine raga saka busana ana busanane ra nek nyawane kari mendem ibu tresna kali garwane bu cinta sehidup semati temane kayane mantan nanyar apa
dong abang semut mas pejagesan mulut badre tumut bojone mati sih jenengan kurang ngancani teng kuburan rasuji apa mana bapak-bapak ele-ele bilangnya mati ada rondo menanti mantan anjare munine kaya yak-yak omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni sabaya lera sabaya pati sabaya mulia baremuk tiba tebak-tebak kaya yak-yak ini bareng bojone wedok mati kok nyusul wegah antene bojone le mati le nangis kaya yak-yak ya Allah Gusti tega kalih kula arek sicile kok bojone lha disi Kabutin kula riyen lawas ya Allah, kabutin kula. Dineng-neng karo tanggane sing sabar ya kamu, bojoku mati. Ora bisa anakku lek cilik. Bojoku mati. Dilalaku karo nangis. Tonggone sing rondo anyara sing kinis-kinis ki melu tak sia. Ngerti nek rondo anyara yo kinis-kinis tak sia langsung ngelirik. Oleh sambat saya tambah dibanterne. Masalah yang penting aku bisa di sisimu selamanya. Makan sepiring berdua terasa nikmat untuk lo mas. Sing lanang leh muni maafkan aku ya sayang. Raisa numpak nukok nih montor apik koyok tonggo-tonggo liane. Aku ramasalah. Koyok-koyok ayak leh. Ramasalah. Aku senantian orang numpak montor orang masalah. Goncengan sepeda sepenting aku iso goncengan karo awak. Aku kis rasanya numpak Honda habis. Uwi manten anyar. Bareng manten kawa anake pirang-pirang. Apa meneh koronane teka saya bingung ra karu-karuan mangan kangelan bojone dipeci iki dadi selentrai wong lan ra iso apa-apa rapi ya endi saya karep jare war membahagia kan aku wong kene yo eneng sing ngono kuwi wong ayo teka kan cari buteja Taman Salihana Muhammad Aji ning kantong yen ana duwite Aji ning garasi yen ana mobile diarani garasi kok mobil ra ono ana wedhus loro lanang wedok bisa ala wayahe njaluk kalin wedhus lan Dese meta ya ra kala ge nyari teh. Apa muni persis. Aduh ada medion rene persis ke wedhus. Ra apa-apa pokoke ayu. Kawan sedih ana Muhammad. Aji ning agama yen ana iman.
iman nih, agama niku wadah, iman niku isi nih. Ngaku nih agama nih Islam. Kabunen ngaku nih agama nih Islam. Medine ra karu-karuan. Tanggone ra iso mangan lho ra gelem meneh. Lho ngaku nih agama nih Islam wajib salat kok gak gelem salat. Niku berarti ana agamane tapi ra ana imane. Dadi ajine agama niku yen ana iman. Imane nek ora amal mubeng nyemplungi iman. Jelalan ning ngene dalan kuwi ngono ana watu gedhi sing kira-kira bisa nyilakani wong akhire gelem nyingkirake walaupun kecil itu namanya iman. Tanggone ra iso mangan gelem menehi gelem nulungi itu namanya iman. Senadyan tok nuwun sewu kadang-kadang wong nulungi dadak delok-delok. Nulung itu gak usah melihat latar belakang. Niku jenenge iman. Nah, orang sa agama bayang, wonge pergi darah karo-karoan. Ngerti ya to yo? Ra iso mangan ta mbok syukur. Ngerti ya. Nalikane dhisik-sik ana iku kon nulungi liyan lege. Ya saiki nek aku kon nulungi ora sepi. Itu enggak usah melihat latar belakangnya. Api, elek, beda agama dan sebagainya ora dadi masalah. Nulungi ya tetap nulungi itu namanya iman. Ngaku nih agama nih Islam. Gak gelem sholat niku jenenge ra ono iman. Iman. Nuwun sewu, niku dadi iman niku setrumik mekat gara-gara ana setrumik. Salat mekat gara-gara ana setrumi. Tapi umpamane jarene ana setrumi, ana salone dikakno ra mekat berarti jenenge konslet. Yen apa boten? Ana mike jare ana setrumi dikakne kok ra mekat berarti konslet. Ngakune agamane Islam awake sehat, gak gelem salat berarti konslet. Dijawab sing banter ngoten lho. Sugera karu-karuan tapi kok pedite ra umum berarti? Ketoke gelem ngutangi tapi nganaki berarti? Alhamdulillah. Kene konslet akeh to. Jare wis duwe bojo dhewe tapi kok sing ngrusuhi ojone tanggane berarti? Banter men to iku. Ya Allah, makanya iman niku setrum pondasi tali kekuatan. Urat datang alam dunia niku ingatan awal dewi niku ibaratnya botol nih gitu. Don saya botol sing ora ono isi nih. Botol nih ora ono isi nih kira-kira enten regane apa bener? Boten. Tapi nih ono isi nih, yo regane dadi beda. Gini apa bener? Don saya podo botol nih. Aqua. Niki kan aku wah. Ora ana isine. Jenengan kan numbas 5000 purun apa mboten? Ora gelem. 2500. Mboten purun ora ana isine kok. Tapi umpamane padha-padha botale jero ana banyu sing resik sing iso nyegerake tenggorokan kan numbas 2500 jenengan purun apa mboten? Purun. Padha-padha aneh wadahe mau ora ana isine karo ana isine wis beda regane nggih napa mboten padha-padha botole diseni banyu putih regane 2500 karo diseni jus kira-kira regane saya mundak napa mboten mundak botol diseni karo parfum regane malah dadi larang diseni madu regane ya dadi larang tapi nuwun sewu umpamane padha botole diisani karo banyu cereng kira-kira jenengan kan numbas puran apa mboten ora suci gua prung mungkin apa mboten dadi niki lho Bu Pak kula panjenengan sedaya urip dateng alam donya niku besok bakal mempertanggungjawabkan pola tingkahe nalikane urip dateng alam donya benjing dateng ngersani pun Allah Subhanahu wa taala. Ana tembung sapa nandur bakal ngundhung sapa gawe bakal nganggo. Nandur becik ngunduwe apik, nandur ala ngunduwe nggih Allah. Leres napa mboten?
ibaratnya botol niki ndek wau arep diiseni sing apik apa diiseni sing Allah niku besok sing ngrasak-ngrasakne yo awak-awake. Dadi iman niku setrum niku ndek. Ajining agama yen ana iman diperkuat kalian takwa. Manut kalian napa ingkang dados dawuh lan perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Lho Mbak, janjane perintahe Gusti Allah niku kula nggih wis nglakoni salat ya wis tak lakoni ngaji hooh sedekah ya ora tau ketinggalan. Tapi kok sik nampa coba to Mbak? Mbak jenenge menungsa urip niku ora ana sing ora dicoba karo Gusti Allah. Cobane awake dhewe niki ora ana apa-apane dibandingne karo nabi-nabi rumiyin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya apa cobane? Abote ra karo-karuan. Yen apa mboten? Awake dhewe niki cobane ora ana apa-apane dibandingake kalian nabi-nabi rumiyin. Nuwun sewu, Ibu. Ibu ora ketemu karo bojo seminggu rasane dos pundi? Kangen apa mboten? Kangen to nggih? Kangen kuwi lagi seminggu. Bagaimana dengan Nabi Adam alaihi salam? Nabi Adam niku nuwun sewu. Diparingi urip penak nikmat kalian Allah Subhanahu wa taala manggon ning gone swarga. Kurang piye? Nggih napa mboten? Kurang nikmat piye? Ternyatane ya sik napa coba sik napa ujian. Niku Nabi Adam diparingi gandengan urip nggih menika panjenengane Ibu Hawa. Kurang penak piye? Kabeh oleh dinikmati dan apa sing ning jero swarga oleh mbok rasane kabeh. Oleh mbok gawe, oleh mbok nikmati, oleh mbok rasane ning siji tok dan panyuwatku buah kuldi aja mbok cedheki. Sendika dawuh Gusti. Ning nyatane ya sik kena godho, sik kena ujian saka sing jenenge setan. Buah kuldi didhahar Gusti Allah murka. Dam. Aku ki kurang penak piye nang awakmu dam. Kabeh oleh mbok rasane, kabeh oleh mbok nikmati penjalukku mung siji tok. Ojo nyedeki kodi lu malah mbok pangan dah. Keluar dari surga ku. Aku. Dramatisasi nang ngono kuwi. Biasane ki nek mesu, metu ra ngono. Dramatis sasine ngono kuwi. Ola, bet nek kaget yo ben kaget kok jenengan ningali sinetron ngono kae lho, Bu. Hah? Mriki yo main maniak sinetron to. Oh, jenengan ge gawene ningali sinetron. Nek delok sinetron lho mati nangis-nangis. Ngamuk yo melu ngamuk. Oh, nek pegel ngebojone malah dikeplaki. Jenengan ge ngoten iku. Dikandiane. Iki wong wedi kaya ngono iki nang ngandeng tak tipis. Tenan TV gegeran padahal ora syuting lho padha rangkulan lho sing delok padha tangisan ya ampun. Itu namanya dramatisasi ya ngono kuwi. Iki dramatisasine ngono kuwi. Keluar dari surgaku, metu. Ditokno saka swarga. Mboten namung niku tok. Ora trimo ditokno saka swarga, dipisahkan jauh dari istri tercinta. Mungkin dipisahkan sama Ibu Hawa ratusan tahun, ora seminggu rong minggu, ratusan tahun. Nabi Adam bingung nangis nyuwun ngapura dateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khosirin. Niku tobatipun Nabi Adam alaihi salam. Nembe ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala, tobaté ditampa dosane disepuro nalika ning tanggal 10 bulan Muharram. Itulah cobaan. Ora ana sing ora dicoba lan diuji kalian Allah Subhanahu wa taala. Apa meneh kahanan jaman sak menika? Corona teko, awake dhewe corona teko tasih diparingi welas asih kalian Allah Subhanahu wa taala. Iku sing sik padha paham niki. Nuwun sewu. Di balik musibah itu pasti ada hikmah.
nyatane corona ini teko gak oleh metu saka omah, nyatane intensitas waktu berkumpul dengan keluarga lebih banyak. Ini apa mboten? Tur kasu nyatane janjane menawi Gusti Allah paring musibah, paring ujian, niku janjane wujud tresnaning Allah dumateng menungso. Oh alambak dikai ujian kok tresno iki kaya piye ceritane? Nuwun sewu. Gusti Allah paring ujian niku janjane mergo pengen cedhek karo makhluke kok. Sebab kadang-kadang menungso kuwi karo lagi rumangsa gelem nyedhek karo Gusti Allah niku nalikane tekaning ujian. Yen apa mboten? Contoh nuwun sewu. Nalikane sehat awake, nalikane si akeh duwite, si bebek rezekine, kadang sholat kuwi ngono yo. Yo sholat yo sholat, ngaji yo ngaji, doa yo biasa. Ya Allah, matur nuwun kanthi nikmat panjenengan, alhamdulillah. Wes, kuwi nek eling, kadang-kadang blas ra eling kok. Assalamualaikum, assalamualaikum, pelencing rabirat radungo. Enten apa mboten ngoten niku? Kathah, tapi tekaning musibah, kaget padha nangis. Ya Allah, berarti janjane tekane musibah, tekane ujian, niku janjane carane Allah Subhanahu wa taala pengen cedhek kalian makhlukipun, pengen cedhek karo menungso. Ben menungso niku padha wangsul eling sumendhe dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten, corona ini baru kiamat sugro. Kiamat kecil durung kiamat kubro, nyatane menungso ya wis padha bingung pikire, klicatan polae, engko nek sedo plastik bungkuse. Ya Allah, yen apa mboten? Beh, para tangga sedulur ki wontenen padha ra iso tilik jenah. Zahe ya Allah, yen apa mboten? Corona kiamat sugro belum kubro, ning menungso nyatane wis padha wedi. Tintrin tidak keadaan penting sanya tak dapati nyatanya menungsonnya kabel pada peti sesmi para manungsa bencana apa musibah apa hukuman kang sanyata tumelas asih. Corona teko menungso kabeh padha ngalut pimpuk lutung wibung lemah longsor banjir bandang enten gunung sing ngamuk barang. Lah ben ora kerja ngono. Malah dempen musibah nae mboten klentuk daerah Blora nggih. Enten gas niku dan kebakaran juga terjadi di mana-mana masyaallah. Banjir nggih tersih wonten ya Allah Gusti longsor dan lain sebagainya. Nyata hamon padha sambat aduh. Saking kathah dosa cak mono bro kleru yuk
kuwi lho pokoke. Nyatane kabeh padha wedi, lagi padha sadar, lagi eling-eling nek awake dhewe niki kakehan, Bu. Mangkane to nuwun sewu, mumpung sik ana raga sing kanggonan nyawa, padha elinga, ayo ndang padha tobat to, nyuwun ngapura maring ngersane Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Corona teko aja nganti padha lena wedi kena. Ning aja banget-banget tapi kudu tetep eling lan waspa. Waspada eling waspada niku penting. Eling. Eling dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ning ngendi wae sira panggonane wedi. Eling waspada, waspada karo sing jenenge apes lan sing jenenge pati. Sebab apes lan pati ning menungsa niku ora ana sing pirsa, kabeh rahasianipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa niku sok mesti bakale mati. Bakale mati. Mati iki kuwi tekane sak wayah. Wayah. Apa meneh corona teko kados ngeten niki yang awal-awal nalikane wabah nembe merebak akeh to sing mati dadak yen apa mboten apa meneh sing dateng ngene Wuhan lagi mlaku roro mak blek lan kados ngeten niku yen apa mboten duh kados ngeten peringatan tekaning pati sak wayah wayah mati siji dalane rena rena makane jeng sulan kali jaga niku ngelekno dateng kula panjenengan sedaya celeret tiba nyemplung turi-turi putih ditandur ning kebon agung ana celeret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira mbok ira mbok ira kembange apa turi putih sore niku sakit nggih ayo selawatan nggih karo assalam ayo mbak selamatan turi putih oh kirim siap si. Langsung mangga jadi langsung turi putih jeng jeng turi putih
nandur ning kebon aku niku salepane wong mati dipendem ning kuburan. Ngapunten wong mati ning diparane? Kleru. Wong mati kok parane kuburan, kleru. Manut sing mikul. Lah digawa kuburan karepe sinten? Karepe sing mati to karepe sing mikul? Apa mati sama aku dewe? Pulang dewa ora ngomong. Putih ditandur ning kebon agung niku gambarane wong mati dipendem ning kuburan. Lah sing kula takokne kan wong mati ning di parane. Kuburan kleru manut sing mikul. Putih niku menungsa mati dibuntel karo kain putih. Arane mori niku ya pengeling-eling nalikane urip mori molimo kudu disingkiri. Napa molimo kudu disingkiri? Main madon madat maling minum segala bentuk maksiat. Main ki ya judi remi kertu dumino togel nomor dadu otok lan sak liyo liyane. Iya. Aku kan bolongmu. Jamane saya angel ngono lho kaya sing sempat-sempate pasang togel enten apa mboten? Tombol lega. Kadang-kadang sing ra kuat godhong iki ya ngono kuwi lho. Nek anak pembahasane ngene iki. Masuk ae kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasang malih. Dadah tak tekan di mana? Bapak tekan hokong dia. Lah yo kok judi niku ndewa ora marakno sugih. Main niku kudu disingkiri. Yen apa mboten? Main senajan to kahanane kondisine angel. Ning aja nganti cidra karo napa sing dadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Nyeni ngono niki nembe ujian. Kula panjenengan sedaya nembe diuji karo Allah Subhanahu wa taala. Gunane ujian niku napa to? Dinggo munggahake derajat. Yen apa mboten? Contoh bocah sekolah nih kalau nek badhe munggah kelas diuji napa mboten? Diuji. Semakin mau menak napa niku saya tambah dhuwur kelas e niku berarti ya saya tambah angel ujiane. Ya napa mboten? Kita juga begitu. Corona niki ya ujian saka Gusti. Gusti Allah nguji imane menung menungso in asam tem asam tem li angfusiku wa in asak tem walaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya. Nek prima poni kumpulai api, insya Allah mungkuh hasilnya tetap api. Tapi nek cidro soko napa sindati dawi pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Besok ada pertanggung jawaban singabut datang ngersani pun Gusti. Gusti Allah main disingkiri, loro madon. Madon niku seneng ngujuni liyan pak. Rapat dulu hujan yang kancane apa hujan yang tangkane pokoknya seneng dihujan gitu. Kedi singkiri. Orang madon telu madat, madat niku kecanduan obat-obatan terlarang. Heroin, ganja, sabu-sabu, psikotropika, blekoblo, blekendok, blekocrok, lansak liolnya. Merusak generasi muda kita. Gini apa mbak Den? Indonesia ini kita bebas soal jajahannya londolan Jepang. Di sini nalikane jajane londolan Jepang, wah Indonesia sorone ra karo-karuan, mangane kurang nyandangi cingkrang, ben apa mboten? 350 taun dijajah londo, oh uripe bangsaku saya kelara lara. Ditambah 2,5 taun dijajah Jepang, oh uripe bangsaku saya kesurang surang. Maju ditendang, mundur ditugang, urepe bangsaku digawe pengewan-ewan. Mangane kurang nyandange cingkrang, klambine bago tumane gedene jajaran depan. Dise ngurungi sorone ra karo-karuan. Metu saka omah isine wedine tenanan kok. Lah piye perang? Nggih mboten. Bendina mesti ana bocah yatim manyaran, mesti ana rondo anyar, pirang-pirang. Bojone berjuang kok. Perang musuh londo Jepang, totoane nyawa
agamane bambu runcing keris tumpak. Allahu Akbar. Brang musuh londo cepak agamane bedil teng meriam tumpane motor mabur nyeblone bom kedua. Wong Indonesia gambane begamane bambu runcing keris tumpak katene matene kudu nyedok dhisik. Melat tak patane kowe jurus nek kene. Ora ngantek teko nggon tembak isik mati. Dia bendina isine ngono kuwi. Wah, jerit tangis memilukan. Indonesia ora duwe kendaraan paling banter tumpane jaran. Jarane kan melayu. Jalan jalur api ini. Berkat rahmatnya Indonesia merdeka, bebas dari penjajahan dan penindasan. Kita syukuri rahmat ilahi dengan bersatu membangun RI. Selain bersatu padu, pengen melihat generasi muda sebagai penerus perjuangan, menjadi generasi-generasi sejak jasmani, rohani, lahir batin, jiwa rohani. Kenapa mboten? Tapi kenyataannya banyak generasi zaman sak menika sing leno karo gebyaring dunya. Dijajal oleh kemajuan zaman, kebebasan yang disalah arti, artikan bebas lepas tanpa adanya batasan. Wis padha gelem nerak aturan ning agama, ora ngerti sapa sita, wis ora gelem ngajeni karo wong tu, wong tuwa. Pergaulan semakin bebas, akeh bayi lahir tanpa bapa, bareng anake gedhe takon, "Bu, bapakku sapa?" Ibune jawab jarene, "Bapakmu wong Pekalongan ana." Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak dijajah oleh budaya-budaya barat dan pola tingkah yang wis ora apik. Kecanduan obat-obatan terlarang, pergaulan yang semakin tidak karu-karuan. Masya Allah, apa meneh kenal HP gadget wis saya tambah rawis-wisan. Wayahe sholat bareng ya wis ora kelingan. Celuk wong tuane ya kupinge ya etok-etok budek tenan. Yen apa mboten? Ngono lho, perkara luwe ya mangan isih panggalaten njaluk wong tuwa lho. Ku nantine dicelok wong tuwa lho, kupinge kaya do budek. Enten apa mboten? Ya itu pengaruh jaman iki kados ngoten iki. Ya Allah, kanan dunya ngabis ngeten iki banyak dijajah. Obat-obatan terlarang. Bar niku ngoten madat maling, maling niku pek benek derbek liyan. Sing ora tarem hukume dosa. Maling nyolong jupuk ora apik ora becik. Usaha sing halal sing diridani dening Gusti Gusti Allah. Ben berkah. Berkah niku bukan banyak jumlah niku mboten. Berkah niku maksudnya berkah niku ora kok tambah. Tambah napa to? Tambah manfaate ya tambah tentreme, tambah saene. Lah, nuwuhake berkah rezeki itu bukan karena banyaknya jumlah, tapi termasuk carane lek golek rezeki. Akeh hasilé, tapi lek goleke kanthi cara sing ora genah, ora bener apa meneh marakne wong liya susah lan resah, niku marakne ora berkah. Iso malah nekakne musibah. Yen apa mboten? Senajan to hasilnya setitik tapi goleke kanthi cara sing bener lan bener insyaallah dadi berkahi. Allahumma Allahumma. Dados niku papat maling limo minum, minuman keras, wis kiarak berarti topi miring, jingkut kadole sebagainya. Tuh.
bobo. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal anshab wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya meminum khamr, berjudi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib menggunakan anak panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan setan. Jauhi perbuatan itu supaya kamu mendapatkan keberuntungan. Eleng-eleng awake dhewe besok yang mati bakal dibuntel karo kain putih. Corona saiki sik ditambahi buntelan plastik. Ya Allah. Masyaallah. Rene guru. Putih ditandur ning kebon aku. Celeret tiba nyemplung. Celeret niku cepet. Cepet ujug-ujug. Sak wayah-wayah. Ora kondo-kondo. Ora omong-omong, kene apa mboten? Sing pesanan ceblok. Ngapunten, mosok ceblok maso. Tuwun sewu, sing kenging kurban pesawat ceblok niku penumpangnya wong loro napa wong waras? Waras. Danau Toba kapal keren penumpang gak ada yang selamat. Penumpangnya waras napa loro? Wong waras. Olga Saputra matine 6 napa 2? 6, bojone BCL. Senom Julia Perez rondo lagi peng pilu bungkus DCI tapi yuk gak popo dia wis ngomong aku rapopo aku rapopo aku rapopo ini rapopo nyata nih saya juga balik kan rapopo ini gue loh maksudnya tekan yang pati sak maya mati siji dalane reno termasuk kadus mekaten lagi usume matai kempadah wedi nemen-nemen ya aja ning aja padha lena. Tetep pas padha mau wedi matiku nek corona. Nek Gusti Allah ora ngersane mati corona, iya ora iso. Wong corona niku ya makhluk Gusti Allah kok. Segala sesuatu yang terjadi di dunia tidak akan terjadi tanpa seizin Allah Subhanahu wa taala. Ngene apa mboten? Kabeh niku krana ijine Gusti Gusti Allah. Alah mlaku turut dalan umpamane gak gawe masker rita nek Gusti Allah ora ngresane kena corona yo ora kena. Tapi bukan berarti kita itu harus menggampangkan. Alah nek Gusti Allah ora ngresane aku mati karena corona ora ora kena. Kita apa ada yang tahu? Gak ada yang tahu. Yang terjadi nanti itu kita tidak ada yang tahu. Tawakal itu wajib, tapi sebelum tawakal ada ikhtiar. Kenapa betul? Berserah diri, kuwi wajib. Tapi dadi menungso itu harus tetap ada usaha. Alah, aku nek ora ora wayahe mati kena corona ya ora bakalan mati. Ngopo dadak kene masker barang ya ora penting. Ora ra nek aku mati kena corona, pasrah aku. Lho, aku umpamane gawe masker, Gusti Allah ngersani aku mati kena corona ya wis. Bener kados ngoten niku niku bener. Tapi waspada itu tetap kena. Kenapa badan? Kita itu tawakal, tapi sebelum tawakal harus ada ikhtiar niku usaha. Bukan jenabi wae ya wis ngemutaken kok. Kenapa badan? I'mal li dunya kakannaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika kakannaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Maksudnya dunia akhirat itu ya kudu seimbang. Ikhtiar, usaha. Nek mati tarang waya ora kena corona. Insyaallah ya ora kena corona. Tapi ikhtiar wajib. Ikhtiar bukan hanya untuk diri kita sendiri, tapi juga kita di sini dituntut untuk bersatu padu tingkat rasa kepada yang lain. Kenapa benar? Gunane gawe masker niku napa ta? Umpamane awake dhewe kuwi ngono lara aja nganti ngebotake nyusahake wong li. Wong karepe kados ngoten niku. Nggih napa mboten? Lah mangkane ati-ati niku ku kudu perkara mati siji dalane rena-rena dipasrahne dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebelum ada kepasrahan, ada ikhtiar, ada usaha, sebab besok yang mlebu kubur bakal ana pitakonan. Celeret tiba nyemplung mbok ira kembange apa? Lho kok ditakoni kembange apa? Kembang lambang kesayangan. Maksudnya apa? Besok yang mati arep nggawa kembang mangi apa? Kembang bosok.
karya wae dhewe nalikane urip dhateng alam donya. Mumpung si ana raga sing kanggo nyawa ayo nandur perkara sing apik amal-amal ingkang sae, memperbanyak amal ibadah dinggo nutupi dosa. Nek dosa niku nek kon resi ilang 100% niku angel. Sebab modele menungso niku kadang-kadang tobat ndaknya mari tobat kadang kumat. Enten apa mboten? Nalikane salat tobat Rabbi fili warhamni wajibni warfa'ni warzuqni wadini wa'afini wa'fu ani. Iki nek tobat njaluk ngapura teng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Tapi jelalah mari bar salat ngrasani tanggone nek enten apa mboten? Pirang-pirang. Oke toke ndelok pengajian niate katene tobat tapi teko ngomah kuwi ngono lho teko ngomah wae urung lho nggih ngono ki ngrasane wis kumat ya eneng kok apa meneh dadi koncane Butejo yo ngono kuwi ngalah iki ngerti sing teko akeh wong panas-panas sumuk-sumuk sing duwe gawe iki janji ya suke lho iki ana habane sing cara metu ki umpah urung lho kok ngrasani wis kumat enten apa mboten. Ngono kuwi nek ta enak masjid salat tobat lho teko ngomah nang bojo nyeladu meneh enten apa mboten? Dipirang-pirang. Sawah njaluk ngapura ning ngene bojone Mas pira-pira lumut kok aku njaluk ngapura ya Mas. Sayang cipika-cipiki. Urung ini sak jam lho. Kuwi ngono lho bojone ngakon gawene kopi kuwi mau trimo gulane entek boyoke rada lara. Ngono mencak-mencak kok. Wong lanang kan jiwa blas kene kelak lungkung nyalane boyo wis kuangkon nek gulane entek. Pangerti dhuwit blas entek. Tutukone tutup kabeh ngono lho jiwa lho kopi. Wong ngempet se poso. Ya Allah. Penungsane modene kados ngoten niku mari tobat kadang-kadang kumat dadi nek kon resik 100% niku angel. Sagete dosa niku ditutupi. Dengan memperbanyak amal ibadah. Memperbanyak amal kebaikan padha karo bantal niku lho Nggih Sewu. Bantal iki nalikane anyar ya sik apik. Resik, putih, wah, mening. Wangi. Tapi nek suwe-suwe dinggo ya kena keringet, kena iler lan sak piturute, akhire kan dadi letek amoh. Mate jamur rupane coklat ora karo-karuan. Yen apa mboten? Tapi senajan bantal niki amoh, reget, letek ambune apek. Nek pun ditutupi gawe sarung bantal sing apik, resik ambune wangi, bantal amoh ketok napa mboten? Mboten ketok. Dosa niku nggih ngaten. Menungsa gon-gonane dosa. Tapi dosa nek 100% resi ilang boten sakit-sakite ditutupi dengan memperbanyak amal kebaikan kesempatan nalikane bulan Muharram. Memperbanyak tobat jaluk ngapura datang Gusti Allah. Karena apa? Bulan Muharram itu adalah bulan ingkang sae. Banyak berkah di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala macam doanipun para nabi-nabi nalikane bulan Muharram. Menerima tobatipun para nabi-nabi nalikane wulan Muharram. Makane ing wulan Muharram ngatah-ngatahaken anggone istighfar jeluk ngapura tobat maring kersanipun Gusti Allah. Dan juga memperbanyak amal ibadah termasuk sedekah jariyah. Nyantuni bocah-bocah ingkang sampun boten kagungan bapak lan ibu, ingkang bapak ibunipun sampun pejah disantuni diparingi tresna kasih sayang pendidikan agama ingkang sae insyaallah besok mlebu nengene swarganipun Allah Subhanahu wa taala sareng kalian Kanjeng Nabi jejer kaya dene jejering driji loro. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Muharram ini kesempatan jeluk ngapura tobat datang Allah Subhanahu wa taala. Kita jadikan sebagai sarana muhasabah, introspeksi, ngelingono ujian saka Allah dinggo munggahke derajating menungso. Karena apa? Dunia niki gon-gonane godho karepe menungso niku kon tansah ngati-ngati geton manggone ora ana nang ngarep. Kabeh geton manggone ana ning buri. Kabeh menungso buji. Kula wis ngibadah, Mbak. Sholat tak lakoni sedekah ho ning ujian kula kok pancet wae donga kok ora dijabahi karo Gusti Allah. Berarti Gusti Allah niku boten tresno kalih kula. Lho, Gusti Allah niki janjane saya tambah tresno kok mergo pengen cedhak niku dhewe wau. Kadang-kadang menungso iki wis sujud dhisik.
Eh Gusti Allah iki adil blas. Ngibadah kuwe sedekah tak lakoni. Rumangsaku kok urip kok cobane sik abot e ram. Utang rantentek malah ditagihi tanggoku lambene kelaminan. Oh malah tanggoku sing kae lah. Ibadah ra tau nem jene blas ra tau sampeng tapi sugih ra karo-karuan. Rumangsaku koronane teko kok ra ngefek blas mobil kaya panggang anyar. Gusti Allah ki berarti radil. Ha ngeten iki jenenge sujud karo Gusti. Gusti Allah. Nuwun sewu. Mangkana yuridu harfal akhirati najid lahu fi harfi wa mangkana yuridu harfad dunia nuktihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan di dunia, dia akan mendapatkannya cukup di dunia saja, besok di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Ibadah blas ra tau medite ra karo-karuan akhlak boten sae tapi sugih ra karo-karuan pinaringan nikmat sing ora umum saka Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati. Ini bisa jadi merupakan istidraj jebakan saka Allah Subhanahu wa taala. Duh. Padha karo ngapunten jenengan ketekan tukang ngamen suarane gak tau enak mboten kira-kira jenengan rungokne teko bar napa langsung dinaik dhuwit. Langsung naik duit, ora penak kok. Gimana pembuatan? Jajal umpamane ana tukang amen suarane kok kepenak, dirungone teko bar napa malah tambah. Meh ndilah gak kira kena, bundi saja kira kena. Meh ndilah gak kira kena, bundi saja kira kena. Lene teci agori, angin ketira sejena. Lamun jeneng ana Muhammad. Suarane kepenak mesti dalu tandu kok. Hari ini sayang umumkan pada bulan. Lah sing nyanyi rada kemayu wae. Pada bintang. Dapatkah ku miliki seorang kekasih? Jenengan mesti njaluk tambah. Nyanyine bar jenengan nyangoni dilongi napa ditambahi? Tambahi. Donga niku iki kados ngaten. Jalane Gusti Allah durung diparingi kok ujiane saya tambah abot bukan berarti Allah benci. Tapi janjane Allah kepengen panjenengan teko maneh nyuwun malih dhateng ngersane Gusti Allah. Pampere Gusti Allah pengen cedhek karo jenengan. Semakin sering meminta maka Allah akan memberikan napa ingkang dados panyuwun panjenengan sedaya. Ora suatu saat mesti bakal diparingi kalian Gusti Allah apa yang Anda butuhkan. Bukan yang Anda inginkan. Soale rong karwan napa sing dikarepake menungso niku apik kanggone awake dhewe. Ngene apa mboten? Tapi napa sing diparingake saking Allah Subhanahu wa taala kanggo menungso niku insyaallah apik kanggone menungso tumuju dhateng akhirat. Ngene apa mboten? Donga nyuwun dhateng ngene Gusti Allah ora diijabah karepe jenengan kon teko. Suatu saat Allah nek maringi bakale dilipat gandakan. Mergo Gusti Allah seneng. Kenapa mboten? Kenapa mboten? Makane dalam keadaan apapun ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedi sira maring Gusti Allah ning ngendi wae sira panggo nane senajan to kondisine abot tekaning corona pikiran saya budrek tapi jangan sampai kita menggadaikan yang namanya iman. Harga diri, iman dan kehormatan kudu tetep dijaga manembah maring kersane Allah sing maha kuwasa. Harga diri saya banget. Yo, musi. Demi kehormatan boleh miskin. Mau India mau nangis juga.
ngono. Yo kaget wong kene lagi ngomong kok ngono muni. Wong ngenteni aku mandek ngono lagi muni. Mang kene iki kan lakone aku lho kok ngono ngatur. Anjene ngono. Oke, wong kene iki lagi ngomong kono njalu India nyanyi dhewe lho aku lagi muni ngono. Lho aku iki lho lagi arep muni. Hampir lah kok ngono majreng. Dalam keadaan dan kondisi apapun juga, iman takwa kudu tetep digondeli. Eling-eling, kula panjenengan sedaya urip nang alam donya niki krana nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Makane menungso urip niku kewajibane napa to? Syukur. Syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala niku penting kewajibane menungso urip dhateng alam donya dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur niku napa to? Syukur itu tidak hanya sekedar lisan ngucap matur nuwun tok niku mboten. Nek mung trima paringi nikmat alhamdulillah matur nuwun ya Allah. Matur nuwun niku tok mboten cukup. Terima kasih alhamdulillah ya Allah niku tok mboten cukup. Dadi diucapkan secara lisan dimatepake ning jroning ati diwujudkan dalam perbuatan niki syukur. Contohnya napa, ya Allah matur nuwun Gusti diparingi nikmat ingkang kathah rezeki semelimpah gunakan harta kangge sedekah jariah. Niki perwujudan. Nggih napa mboten? Diparingi badan sehat matur nuwun ya Allah, alhamdulillah paringi awak seger waras, penyakitnya mboten teko alhamdulillah gunakan badan kanggo ibadah. Niki jenenge syukur. Dadi padha karo syukur niku ngeten nuwun sewu Ibu. Ibu. Umpamane jenengan kalian Bu sinten dhe wau Bu Ajah Tariah. Umpamane kali Bu Ajah Tariah panjenengan diparingi hadiah daster umpamane. Oh tenanan to. Alhamdulillah syukur jenengan nggih kantor daster. Kanggone kapan? Bengi. Masa wong lanang kate daster. Oh untuk bojone. Oh iya ya, Pekalongan gone bake. Lage ling. Oh, sampele wis enek to. Pekalongan nyepaki karismane mulih kok. Malah ngarep-ngarep. Mboten, Allahumma sholli ala Muhammad. Panjenengan kalian Bu Ajah Tariah, umpamane diparingi hadiah daster. Pergane panjenengan pun derek rewang, rewang terus nggih mriki. Rewang badhe ngawontenaken pengajian. Yuyu, tak nai daster ya yu, matur nuwun alhamdulillah pengajiane lancar awakmu gelem ora rene wang-wang. Matur nuwun ya yu, diparingi daster. Lumrahe jenenge wong nampa hadiah niku terus pundi? Rak matur nuwun nggih napa mboten? Jenengan nampa hadiah terimane daster dong lho muni matur nuwun alhamdulillah ya Allah repot-repot lho Bu Ajah kita jenengan matur nuwun lho Bu Ajah ya ampun udah jangan repot lho niku ikhlas lho entar aja jenenge tangga ya ala Bu Ajah lho supaya ngalane karo sapa sing kok lemune matur nuwun niku ping ra kating nuwun sewu sing diparingi matur nuwun niku rahasiate bajak Tariah Gus Budi lumrahe ra seneng yen apa mboten ping panjenengane bajak Tariah menehi niku ra ana karepe tanpa diucapake sing napa kudune pun paham maksude Gus Budi yu umpamane dionekne lho niki gampangane ngeten yu nyotake daster anggonen ya karepe ra ngoten nggih napa mboten tanpa harus diucapkan kudune sing nampa pun paham jenengan nek mau muni matur nuwun lho yu matur nuwun aja alhamdulillah wis diwenehi daster lek muni matur nuwun iki pengerakate ngate sing rungone jelek nek ternyata gak sumbut karo lek muni matur nuwun daster iki blas ora tau dinggo jajal pisan ora tau jelala Bu Ajah Tariah apa ning omahe tangga nek sing diparingi daster niku ndek wau daster iki gak tau digawe ternyata niku malah digolap nenggone dapur kira-kira raosiati Bu Ajah Tariah sing mene daster ngerti sing diparingi tidak dipakai sebagaimana mestinya niku raosiati terus niku masih gelo kecewa kenapa mboten ning beda
umpamane panjenengan nopo hadiah saka bojo umpamane. Pak, tatos maringi hadiah garwane nggih, Pak, nggih. Nyenengake wong wedok iki gampang kok, Pak. Tenan niku. Ana ya tukane dasar 20.000 iki lho wong wedok iki senenge wis ora karo-karuan. Diaturi kae. Apa meneh jaman saiki kiki-kiki media sosial. Pamer. Alah-alah itu kone dasar karo bojone 20.000 ngene lek pamer ngene tampone ora umum. Ya ampun bojoku iki jam perhatian tenan. Metung lho ngene ngetin rupane aku dasar 20.000. Dasar dipoto mak cerek juga nang media sosial baru status rezeki istri soleha. Makasih suamiku. Diaturi nyenengke wong wedok iki jago lapang. Cerita malih, contoh malih umpamane ibu jenengan menehi sarung dateng garwane. Matos nggih, Bu. Kale bapak-bapak iki biasane manut karo wong wedok. Ditukone model opo wae rupa kaya opo wae atine gak seneng tapi panggah tetep ditompok. Niku piaturi kakung. Ngene apa mboten? Ya, Pak, tak tukone sarung. Matur nuwun kadang-kadang rada gengsi, kadang-kadang meneng ayo. Pak, nyo tak tukone sarung. Heeh, ngono tok. Garwane jenengan nggih mboten niku. Ah untunge bojoku ora. Pak, ya tak tukane sarung. Yo, kabeh jajal wae. Nang kacamata niku ketoke ra patene nyeneng ke. Ngono ditukono karo wong wedok blas ra nyenengake. Makasih. Ha. Makasihnya biasa. Tapi ternyata sarung panjenengan cepane tambah digawe. Pak, goleki sarung ning jero lemari jelali malah jemah. Yasinan ya Allah. Oh. Lek gar yasinan ya cakarep. Ibadah ya. Maksudnya ya gini teknik diterusake labungne tahajud. Papa. Bapak, tak mas tahajud. Hah? Ngetengnya dari sangat. Ayo toh mas tak mau deh punya ayo tak tahajud. Tak tentangi ya ngetengin jam. Tahajud. Gak kelentangi pukune tak. Siapa sih muni keliwat mah? Jelali iki sarunge. Heeh. Sarung sing panjenengan tumbasake niki dewe ternyata kale garwa panjenengan didamel, Bu. Pengajian gawe sarung, jamaah nang masjid yo gawe sarung, widyaan manaqipan yo gawe sarung, yasinan yo sarung, nganti turu iki lho pemulane sarung. Sing panjenengan tumbasake dewe, jenengan sing tumbasake sarung ra usah ati terus pundi. Mesti muwaren to, nggih napa mboten? Jenenge sarung iki maune apik, anyar tapi nek kerep dinggo suwe-suwe bakalan amok. Lah kok nek wis bladus lekrek amok nganti ngepir kabeh kira-kira jenengan dos pundi, Bu? Hah? Lha nek wis digebak terus iki ditumbasne maling to, Mbak? Pikir panjenengan pun paham apa derek? Syukur itu seperti itu. Diparingi nikmat kalian Allah Subhanahu wa taala, manfaatkan pemberian Allah dengan sebaik mungkin. Paringi badan sehat, gunakan badan untuk ibadah. Fasabuhul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Diparingi badan sehat, nikmat rezeki kata kok tidak dimanfaatkan kanggo ibadah, malah lemah karena apa sing dadi perintahe dawuhipun Allah, mulo ramai do Allah merko nekake musibah lan bencana. Walau ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sapa wong sing gelem iman lan takwa maring ngersani pun Allah, Allah bakal paring berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mulo ingsun siksa dhewe krana polae dhewe. Kene apa mboten? Makane monggo mumpung dereng pecah kurung dadi jenazah, ayo sergap ibadah ngapet mening Gusti Allah pengen selamat nontonnya ngati-ngati manut ada we kanjeng. Amin.
Nabi kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Pengen entuk tresno lan pangapura saka Gusti Allah syarate manut to maring dawuhe Kanjeng Nabi. Limang wektu dilakoni penyakit ati ayo monggo disingkiri sedekah jariyahe aja nganti lah. Lima ketune jinate lali Isa subuh dur asal mawe perkara salat pun sering disampaikan yen apa mboten. Awal ma yuhasabu bihi abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah salat. Ngatone agamane Islam niku wajibe nomor 1 nggih menika salat. Ala mbok tanggoku ya wong Islam yo salat tapi tukang mendem tukang main. Salate apa sah? Blok-blok salate karo mendem gak sah. Yo mosok salat karo mendem. Bismillahirrahmanirrahim. Yo rasa. Tapi tukang mendem ritang nalikane salat syarat sah terpenuhi salate sah. Lah kok ditompo Mbak? Dudu urusane awake dhewe niku, urusane karo Gusti. Wong tukang mendem tukang main Mbak iki kan rokok. Wah, ahli rokok iki dadak salat barang nek kuwi apa? Awake dhewe iki sapa ngerti swarga nerakane wong liya? Enggak ada yang tahu. Hidup itu rahasiane Gusti Allah. Yang terjadi nanti niku rahasiane Gusti. Gusti Allah. Kita hidup buat tawa sobil haqi, buat tawa sobil sobil. Saling mengingatkan dalam kebaikan. Nasihat menasehati. Dene hasil akhir pasrah no dateng Gusti Allah. Gak usah memberikan final dan memberikan keputusan. Karena segala keputusan itu hae Gusti. Ya napa mboten? Nah, selain itu ayo padha kita ini introspeksi dandani awake dhewe yo ibadah yo istiqomah yo dandani akhlakul karimah termasuk jaga sakliyane ibadah. Ibadah niku ibadah ritual niku salat, ibadah moral niku akhlak, ibadah sosial itu saling tolong menolong membantu. Bar niku salat budayakan jamaah. Ngakune agama Islam gak jamaah niku rasane iman. Karena apa? Setiap kaki melangkah salat berjamaah, op mereka datang masjid musala itu nilainya pahala. Entene komat niku lho ndedonga nyuwun ning Gusti Allah insyaallah dengane ijabah. Salat berjamaah pahalanya 25 kali lipat 27 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Jadi orang sholat jamaah niku eman. Ujayakan jamaah. Umpamane cedek masjid jamaah datang masjid utawi datang musala. Umpamane aduh nggak ada kendaraan, badan memang tidak memungkinkan datang ini dalam budayakan berjamaah dengan keluarga. Insya Allah tuh hati kesainan. Amin Allahumma. Allahumma. Umpun jam 4 kelipat. Kalau nampak niku, mugi-mugi dari sholat asar kan ge? Dari sholat asar, mugi-mugi kelolaan panjenengan sudah tahun baru hijriyah, tansah pinaringan berkah. Koronane muga-muga kendang dilangi, kendang dicabut kalian Allah Subhanahu Wa Taala sedaya pinaringan sehat. Allahumma, amin ya robbal alamin. Tetap dijaga protokol kesehatan. Maksudnya nopo, dipikir teman-teman apa itu juga jangan. Tapi terlalu kita menggampangan, terlalu terlena itu juga tidak baik. Padha karo banyu niki lho nuwun sewu. Ibu. Botol niki sak liter mboten wonten nggih. Niki enteng nggih. Banyu niki kira-kira enteng napa abot? Enteng napa abot? Enteng napa abot? Iso enteng iso abot. Lah kok ngaten, Mbak? Podo-podo banyune, podo-podo ukurane, iso dadi enteng, iso dadi abot. Lah kok saged tak nek panjenengan gondeline mung 5 menit niku yo enteng. Tapi senajan to banyune ora ana sak liter to. Umpamane mung 100 ml, 100 ml niku berarti ra yo mung sithik to. Niku nek gondeline 5 menit yo ora abot. Banyu sak ember umpamane gawane niku mung sak menit yo ora abot. Tapi umpamane banyu senajan tepung 10 ml utawa 100 ml ning gawane ngetem sak jam 2 jam keju napa mboten? Keju napa mboten? Enteng malah dadi abot. Begitu juga kehidupan kita. Hidup itu pasti ada masalah, ada ujian. Niku minang ujian saka Allah Subhanahu wa taala. Terlalu berat kita memikirkan itu juga tidak baik.
diselene atine sumende datang resanipun Allah Subhanahu wa taala, lanjutkan kehidupan insyaallah yang berat akan menjadi ringan. Termasuk corona juga begitu, tetap waspada mengikuti protokol kesehatan tenggang rasa antara satu dengan yang lain lainnya kita jaga bersama-sama insyaallah atas izin dan ridho Allah Subhanahu wa taala, Indonesia bisa melawan yang namanya COVID-19 segera hilang dari Indonesia. Indonesia mendapatkan keberkahan, kesehatan, kemiriah batiniah. Amin. Allahumma. Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu Haja, Tariah, Sakwargo, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, ayun tentrem berkah sedayanipun, matur nuwun undanganipun, wonten klenta-klentunipun atur dikarisma, nyuwun agunging sih samudra pangaksami, menawi wonten klodak lajukipun atur kula tingkah laku ingkang kirang meramani penggalih panjenengan sedaya, kirang sepan kirang satun, nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Sampai berjumpa di lain kesempatan. Terima kasih. Assalam atas iringannya. Ada tutur kata kasar atau tidak kurang atau kurang berkenan, mohon maaf seikhlas-ikhlasnya. Ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, doa sekalian. Monggo, doa sekalian nggih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma arina al haqq haqqan wa rzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batila wa rzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minas solihin, Rabbi ja'ali muqimash shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana mutayyibun sayyidun. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.